Enggak lino kalau gak arep gak acara apa neh. Pak No. Benjot pa ning kene. Lah nyapa wis nakone bojomu kok nang aku iki. Mbok menawa lek arep mojak karaoke. Cangkemmu lho, lek kok kurang gawe aku mojak karaoke lanangmu. Ya wis to Pak No. Aku lho ngertakon. Sampean kok gawe kalangan iki apa arep ngenekne lomba adu pitik piye to Pak No? Lomba adu pitik gundulmu kuwi. Iki arep tangi nglatih anakku wedok nari ula genah. Tak kira to arep nggih nglatih wong dhewe. Lah nyapa ula ku dilatih ki? Ula ku kan wis lihe. Ramaido Pak No, ulamu pancen ula gragas. Wah, delogok nyaran lah kok tekan dindi omonganmu. Tak sawat kacut pisan kali ora. Delogok dhewe iki. Panten lanang wedok pekok kabeh.